Ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, ayo, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, ya, Ninggal Katresnan Astabrata.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbuk, piye yung? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan, ya. Ya kuwi nyadranan. Wah, iya. Nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya. Ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh, intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh, awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, awake dhewe nggur mas trip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi, mak tekse durung entuk izin sewengi, iki engko isih setengah malam. Nenging awake dhewe ya patut bersyukur, awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya, Mak. Bersyukur wajib, Nduk, ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan kene. Ngono. Masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala. Ning awake dhewe warga Babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi, ya kuwi tradisi nyadranan. Oh ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Wah, ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah, iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun Babatan kene. Nanging tak akoni antusias perwarga masyarakat kang mapan ning Babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Wah, ngono.
iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang, ning uga pengamat wayang. Oh iya mak iya. Sanggite dirungokke, sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakonco ketiban sampur gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya. Banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Ya. Lah terus tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Iya, alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa, luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sungi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumregut gotong royonge. Wo ngono urunan ya ta perjo bareng ya nglumpuk bareng. Oh iya ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne nduk nok anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene muga-muga babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah karta tata raharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinyaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa iki bersih dusun nyadranan kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarane siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh, ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah, ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya Mak, iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak. Kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar. Wah iya. Pelok-pelok. Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945 bukone buka bonang. Oh ya. Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya. 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Setahun malih Pak. Sare dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki apene dipun repek, digoleki gending sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Nah, Roro Jonggrang niku mawon Pak, suwae Pak. Mbak, sampean iki kelasé bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah jadi bintang tamu nih kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang. Nggih. Tapi sayangnya aku urung nanggap. Wah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. rembaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. fragmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kalau kita kali jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak, niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Oh, bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Ah. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir.
Napa nggih Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Koro-koro dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan Jonggrang. Madhep kiwa ketok-ketokan Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-ketokan Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketokno. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Beyo. Bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamunut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men wis sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya to 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak etonge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Namung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jonggrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungko. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti lanange jagat. Patra ratu Aku Prabu dan Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara Jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe
jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Luar biasa, matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Lho, oh nggih. Nggih. Pripun? Niki nyuwun sewu. Nggih. Bujange Pripun? Muga-muga besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak, ben panjang umur. Nggih. Dik Niken. Nah, iki. Nggih. Heeh. Iki mang. Nggih, Bapak. Pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Aku blat Amor Cahayu ki seneng. Lah, banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nipun podang kuning mawon. podang kuning wae. Iya, Pak. Iya, Pak. Podang kuning wae. Iya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara. Nggih, siap. Nderekaken Nggih. netakaken Amin, amin. wayangan. Nggih. Soale nyuwun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwo. Nggih. Menika nggih siji hiburan, Nggih. tuntunan. Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap. terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa, nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis to ndang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok, Ya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas.
Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Nggih. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wes aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Mbah. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Nika saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglongne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing atiku Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan. Mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan neng omah
wis ora krasan kaluyuran goleki sing tak sayang mobang miterang gon ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti liya kang nyayang